Kayak nyekel. Aku arepe dolan-dolan. Nanti bocah-bocah mau. Ada. Iki yo ngene. Welcome ke YouTube yo gen saya 6 ratu dolan-dolan. Aja terlalu sejak, aja terlalu adem. Ayo. Mipek. Itu coy. Ini kena copyright iki mesti nenek lagune kok kena dobel jaran. Rock. Wah, kono anak musiknya. Yuk, busuan. Ya, kalau atasnya 99, kalau bawahnya 11. Coba gak golek baju nang daerah, tapi aku mlebu kene sumuk to, Nik. Ketoknya AC-nya agak melarat sih. Plasane rene adem-ademe belas. Jangan melarat tenan manajemennya. Melarat, guys. Plasane panas. Plaza Sugar Blitar panas. Gak enek AC-ne. Ini nggak apa-apa, nggak biang kerok, tapi ini fakta. Nanti bapak-bapak terus tuh ini pakai hong-hong. Aku cukup apa tuh? Aku dokter itu lagi. Aku ambil mau. Apa aku dasar ini? Aku jarene kon tuku klambi bandatan. Kon tuku klambi bandatan. Menitane deloken. Kok nggak menarik tuh? Iya. Iya. Kan lu yang bikin gelek kan, no? Ayo gelek kan. Gue jangan ndek ta we. Yang kotak-kotak ngene iki. Ngene iki. Sing piye? Ngene iki. Aku lali to sing golek. Suwal kan awakmu duduk aku yuk kene. Ini suandek nanti ini. Kamu mau kayak gitu kan? Ngono kuwi ya. Ngono kuwi ya. Ngemak boleh rada dawa ngene iki. Nganti yo. Suwale mau golek ngono ki nang pasar. Nang pasar. Apa sesuk nang pasar? Pak enek. Soal sing koyo ngono ki rene, Mbak. Pendek ngono kuwi sak ngono. Sebelah ono, yo sebelah kono yo. Lah aku arep tuku rok bandatan. Pantes lah. Aku nganggo kambing ngene iki pantes lah. Kayak meteng yo. Wah. Oh. Sak mene kok. Kan Selutut. Oh, kalau yang di bawah tidak ada. enggak ada. Bocah dhuwur sak mene ngancrut. Selutut. Pasti. Lek sampean cocok lek iki piyu? Enggak ada ya, liyane enggak enak. Boleh jual. Enggak enak, engkono enggak enak. Enggak ada lah. Iku enak nang pasar, Mir. Nggak pasar. Wah, pelangi. Ada enggak ya? Enggak ngomong. Enake sing kono-kono kae. Udah panas.
Ya amplop panas. Panas sekali. Karena nggak apa-apa lah kopi teh gue tak ganti nih lagunya. Tak enak minum wes rugi kan. Oleh kelambi enak tau wes. Enak kelambinya. Malah api-api kok. Keju aku ngototnya wong-wong. Gue mau duduk dulu. Aku nunggu kene ya. Nya bang. Piro? Kuimen tau. Gak penak nang kono mangan jajan sik. Wae karo ngemil. Karo ngemil. Dan maksudnya halo, settingan wong kan. Nyewong kuwi ya. Nyewong. Hah? Aku ya pengen numpak ngono. Guyu adik. Aku pengen numpak guyu. Aku pengen golek sweater. Larang-larang ya nang Indonesia klambi koyo ngono 250. Berapa ini larang? Ngendi? Yo an. Kowe tuku loro tak? Rokok apa? Nek baju-baju oke. Marani puput nang kene kok coverage area to ora nek sinyal ora nek enak ding. Ini loh guys, golek lanangan kira oleh-oleh ya, golek barang cilikan ora oleh-oleh. Dadi ini nganu lolak kaya bedes nang plaza iki lolak. Kita golek baju ini larang-larang elek-elek. Baju ini larang-larang elek-elek. Bajunya begitu. Kenapa cowok itu melihat saya? Nanti kalau katut entek dia. Nyawa? Enggak, ngelerang diri dibalik delok klambi matane rene. Kudune nang pasar wis ngono tutupan. Jalan lagi. Tutupan. Oh, alane ini kurang dhuwur. Ganjatan. Wes dong. Kowe golek apa? Ganjatan. Iki lho. Iki kameramenku sepir raine yo. Ya.
Raine kayak gadang luntung. Iki Bu Ani ya. Hmm. Etra-etra diseneni mole wong lho. Iki. Ginsengku mau kapane teh? Pak anu lho. Mau cencem. Enak wae male sing jajan. Enak hari kita menjajan-jajan. Mulai ke sejak lali lah ke masyarakat. Dadah guys.